Mugi-mugi bojo kula ndang meteng ngoten mawon. Cocok lho. Bener kuwi. I love you sayangku. Istimewa. Niki ngapunten rodok bucin soale mboten nate pacaran. Weh, langsung ketemu terus dihalalkan. Nggih. Yeah. Kula pun diincem 6 bulan soale. Oh, diincem. Nggih. Niki ngincere sampun dangu, Gus. Lah Mas Gilga iki penyanyi apa sniper? Aku ngrungokne iso gemes dhewe kok. Badhe iso abang ireng. Paling karo mbayangne. Lah aku dhewe yo mikir. Lah iki wong loro penyanyi. Engko nek wayah tukaran ngono kurang apa? Mentolo nyarungi Gus Jalal aku. Jan gemes aku. Nggih, tolong untuk jamaah yang di dalam bangunan ikut arahan satgas. Kranten jenengan gembru wodok kurang nyaman nggih. Tolong diamankan yang di dalam bangunan. Mbok kena paku malah gak siaran. Penak-penak delok manten anyar malah kena paku. Lah. Eh? Lah iya. Engko lato-latomu titanus lho, Pak. Eh? Yang di bangunan masjid tolong geser dulu, gen mboten grodak-grodok. Gak penak nggih. Pun nyisih mawon. Wah. Mas Gilga diapit Brigjen karo AKBP. Wah. Ngeri tenan nih, sudah dikawal ketat. Insya Allah Mas Gilga mulih kok kene iso ngegekne Mbak Happy adike Novel. Ah. Iya no, eh? Adik kelas, iya toh. Sapa mbok jenenge? Novil. Lan ingkang tansah kula hormati ada sahabat-sahabat dari BNN. BNN itu adalah Badan Narkotika Nasional. Engko cacah ra ngerti. Nek kene yo ngerti yo, kene pangkate ST nyel. Ya ta. Badan Narkotika Nasional. Jadi persiapan saja di edukasi ini para pengedar-pengedar kan sudah ngumpul di sini. Ya ta. Eh, pengedar-pengedar iki, eh. Heeh. Oh, piye? Oh, cucu pengedar. Jojo pengedar skincare. Gak apa-apa, ya. Termasuk pengedar berita hoax. Lah. Wonge teko wi ya. Delok ning live ketoke. Lah. Bojo siji lho ki. Lah. Aku ya mengikuti ae dhewe. Ae dhewe Gilga lover. Alhamdulillah kita semua kedatangan kemanten baru. Yang kedua-keduanya adalah apa ya? Yo artis, yo musisi. Apa ne? Yo penyanyi, yo idola, ket sing idola ket mulai mak-mak, garangan. Wis sembarang kali, wis meh kaya aku cuma api iki karo aku. Nah kan suaranya elek. Panjenenganipun Mas Gilga Syahid versus Mbak Happy Asmara. Luar biasa. Malam hari ini kula niku tangi tilem. Lah kula niku isuk wau dijak cakruk karo Margono jak ngopi ra berkualitas. Akhirnya kesel, keturun, kula dikabari, kali kaji yoga niki dikabari. Gus, nanti ada nganu, kula mboten buka HP. Sore-sore kula dikabari Pak Rahmat, tangi tilem niku Mbak Angkong, kabari, enten Mas Gilga kali, Mbak Happy, lho arep enek acara apa? Badan ku cacah apa, muharoman, apa nyapa, kok ngundang artis barang, mboten Gus, nyuwun tambahipun panges, keranten manten anyar, weh, siap, tenang aja Mbak Happy. Persiapkan mental, insya Allah pulang dari sini hamil. Longgeh lah, sing mate kai wong jamaah puluhan ewu loh,
gek wong susah ya akeh. Dungane piye mandi? Langsung cos pleng teko ngomah, slep slep slep. Yes. Langsung gang sangangulan metu, iya toh. Metu sapa? Bin Gilga Sahid. Cacah ya wis mek gur ngono wae. Wis putus asa apa piye-piye ya? Wis ra apa-apa. Wis nasibe fan ya wis mek ngono kuwi. Kecewa karepe dhewe, mumet karepe dhewe, halah wis ra apa-apa. Urip kuwi pancen tugase kecewa tok. Wis alhamdulillah. Kok ya enek menungso diciptakne kon kecewa. Wis alhamdulillah, mugi-mugi berkah donga pangestu panjenengan sedaya pernikahan Mas Gilga Sahid dan Mbak Happy Asmara ditakdir oleh Allah menjadi pernikahan yang sakinah, mawaddah, warohmah, dan pastinya barokah. Amin Allahumma. Amin. Sing rong rapi yo muga-muga ndang keturunan rapi. Termasuk kaji yoga iki. Mosok kalah karo Mas Jalal. Rabi wis ping Selawi. Iki rabi apa wok-wokan to Mas? Mari kancane pegel ae. Saya minta tolong Mas Giga nanti ya. Sak lagu rong lagu lah pantese. Yo nggih hiburan ae dhewe iki acarane sing ngaji ae. Tenang saja, nanti kalau dibully biar itu tugas saya. Dan batalion ini yang mengamankan nanti. Dede kan butuh healing barang gitu. TNI butuh healing juga ini, butuh hiburan ini. Jadi afdhalul a'mal, salah satu amal yang utama itu adalah idhalus surur. Ya wis koyo kegiatane Mas Gilga koyo karo Mbak Happy ngeten iki lho. Memasukkan kebahagiaan di hati orang lain. Piye dengan suaranya, dengan lagu-lagunya wong malih guyu-guyu dhewe, malih seneng-seneng dhewe. Ya ganjarane Mas Gilga karo Mbak Happy liwate ya kuwi. Nek awakmu ganjaranmu apa aku jek bingung. Tak golekne sik ngono lho. Tak golekne sik wis ngono. Mari wingko nyanyi wis bahagia. Engko tim hadroh ngeki hadiah. Lir-ilir kuwi karo Zaujati pengantin anyar. Semari kuwi aku ngaji, istighfar jauh ngapura. Bengi turu, isu adus, macak sing ganteng ngarit. Ya ora. Ngono lho, Pak. Wis ya. Siap ya. Nggih. Iki nyanyi diluk ngono ya piye? Apa Pak lagune, Pak? Ora iki Mas Gilgae, Mbak Happy iki wis persiapan duwe anak kok. Penggah kok kon ngedan ngeden ae. Mbak Happy kan sudah pernah nyanyi di sini. Nemu. Mike yo disiapne to Mike, Pak. Pas bagus. Mas Hasan siap. Di sini. Tatanan, Kak. Mike piye? Loro ya Mike? Siji apa loro? Yang satu buat siapa? Mbak Happy. Kaji juga yo suarane yo mbrodok nak suaramu. Kaya aku nak suaramu. Suaramu elek aja nyanyi ji kowe. Mas Gilga, mungkin mau apa ya? Bahasane aku ra iso lho MC kaya Pak Sabar ngono. Aku kan nyapa? Kowe lho dol omong apa dol? Gentenan dol. Piye ngono? Mas Gilga monggo piye ngono. Jajal padha-padha penyanyi nok senajan kowe jek level kaya aku. Piye jajal? Request apa ngono? Salam sih. Cik, piye? Sugeng dalu Mas Gilga. Sugeng dalu Mas Betul. Terus nang muni apa neh? Napa, Gus? Kok padha isin-isinan? Wis kenal lho biyen. Sampun tepang niki, Gus. Alhamdulillah. Kali dari apa? Live apa-apa? Nggih. Sampun sering kontak-kontakan dari TikTok. Nggih. Oh, TikTok? Nggih. Kenal. Nggih. Mas Gilga lagunya apa aja, Dol? Nemu, Gus, nemu. Nemu sing rewe piye iso wi aku. Piye wi? Kowe sing paling. Lah wi temen aku ya, Andi. Cocok kuwi. Gitu, Gus.
tau ngrungokne ning mobil aku. Roh aku kuwi. Nemu mau nggih nyanyi nemu Mas Gilga. Boten napa-napa, monggo. Nganu musike iso ora kene Mas Iksan. Iki ST abal-abal ini. Pak Iksan coba. Ya, coba Mas Gilga, mungkin ada yang mau disampaikan dulu apa? Ngoten Mas Gilga, gimana kesane awal di sini apa nanti ae apa sekarang? Saat ini mau tenopo nopo. Coba kus. Coba jangan sampaikan Mas Gilga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kulo alhamdulillah sakit sowan datang meriki sakit ketemu Gose kalian rencan-rencan sedanten tungane mugi-mugi bojo kulo ndang meteng ngoten mawon. Cocok loh. Bener kuwi. Loh. Anak itu kan penguat rumah tangga. Lu tuh ngomongin Mas Gilga ini bener. Gih, amin amin kula amin. Gih, niku mawon Gus. Isin ya. Masalahnya ya jarang-jarang tau model kayak gini. Gih. Mungkin nek cara ning panggung anu ngono mentalnya api Mas Gilga karo aku. Ning panggung penyanyi tenanan. apa fene Mas Gilga ya jenenge? Gilbi. Singkatannya apa pak? Weh Gilga happy. Weh. Enak nih ya Andri. Siap aku tak gay. Inil lah babi. Apa Wingo? Ikdam nila. Apa wilai inil nih? Apa tau no? Tantem ide nih Wingo pak Wingo. Gak iso dah aku ya. Ya api gilpi ya banyak. Balo Gus, balo. Bau. Balu. Apa yang balu pak? Badul jomblo. Notol ya? Gue notolol. Gimon, ini guyon gini-gini orang sepaneng ya. Jenderal mohon izin. Coba, yaudah. Saedi nyanyi bareng-bareng bi ya? Nyanyi bareng-bareng gini happy kabeh. Ngobati hati kan sepi. Matur suon Gusti kon maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono happy sing nanjani istimewa kaji jumlah plonga Ya, enak tenan. Aku bisa nih merungokne live langsung suarane Mas Gilga. Padahal kan yosone wis enake niki. Poh iki cara konser tenan penak. Harilah he Mas, Mas Gil. Tapi ini kok pas harilah Mbak Happy wetenge wis gedhi. Ya wis meteng pas kuwi. Harilah jek suwi to. Heeh. Gaene kok bengi langsung Pak. Lagi, alhamdulillah luar biasa. Penak. Terima kasih Mas Gilga. Nanti lagi sik. Apa ganti Mbak Happy? Pomo nganu gak iso dong ini duet ini duet apa lagu nih Mbak Ebi mboten kerso ya semoga kalau niku Gus kula wonge los tiange los banget oke okay. Nganu duet nonton nopo tapi lagu nih Mbak Ebi ojo Thomas aku mau aku lek bojo loro jagungan sik piye piye dik piye yang piye epret ngono miliknya wae ngono ana wis ngene iki nek manten anyar yo ngene iki karena an nikah kitatun minal jannah nikah itu adalah cuwilan dari surga mulane nek jumlu-jumlu ini yo urung rasane Pak nek kowah nek kaya Mas Gilga arep mbek piye dilan bahagia ya keting jero ya sing ngono-ngono iki Pak cewek-cewilan cicit-cicit Napa kita Mbak Ebi? Niki anu Gus duwete nemen mawon kersane saged ngancani galone rencang-rencang. Oh iya, tapi kowe jajal melok muni ngono cah. Sing rada elos ngono lho. Mane koyo isin ngono lho cah. Aku tak macak raro. Pendelik ning dampar aku. Penting awakmu isa bahagia, seneng, gini orang nguntal, jamur letong, kuwi lho. Nggih, pun ayo jajal. Geduet nggih, Mbak Happy monggo. Izin. Okay. I love you sayangku.
itu. Gue malah ngebawa pilihan aku mau anggap sepele. Oke. Matur suwun. Istimewa. Niki ngapunten rada bucin soalnya mbok tenate pacaran. Weh, langsung ketemu terus dihalalkan. Nggih. Yeah. Kula pun diincem 6 bulan soalnya. Oh, diincem. Nggih. Niki ngincere sampun dangu, Gus. Lah Mas Gilga iki penyanyi apa sniper? Aku ngrungokne iso gemes dhewe kok. Badhe iso abang ireng. Paling karo bayang nih. Lah aku dhewe yo mikir. Lah iki wong loro penyanyi. Engko nek wayah tukaran ngono kurang apa? Mentolo nyarungi Gus Jalal aku. Jan gemes aku. Lha iki tapi istimewa ya Allah. Yang paling penting semoga kemanten kekalih niki benar-benar barokah. Seperti yang sering didoakan oleh Rasulullah ketika ada orang menikah, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Kenapa kok manten itu didoakan barokah? Barokah itu ziyadatul khair, kebaikan dalam rumah tangganya akan semakin bertambah. Jadi Mas Gilga ya tambah happy, Mbak Happy ya tambah happy. Kuwi sing paling penting, kuwi sing paling penting. Ya Allah, istimewa. Oh, enak loh suarane jenengan. Piye? Istimewa. Wah, penuh itu loh yang mendengarkan Mas Gilga dan Mbak Happy. Wah, alhamdulillah. Sejalan, oh, sak gitu. Pirang puluh hewu iki yo. Cak kecamatan. Bak. Wah, pinter men hitung-hitung ya. Bocah perhitungan ya. Ya Allah, tapi istimewa. Ya Allah, mugi-mugi wis didongakne bareng-bareng ya. Mugi-mugi kemanten kekalih niki sakinah mawaddah warahmah. Ila yaumil kiamah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Di ST itu ya seperti ini. Khususnya yang malam Selasa, semua kalangan boleh datang di sini. Mau itu basicnya penyanyi, mau itu basicnya TNI, mau itu Polri, mau itu dari BNN, mau itu dari mana saja, bahkan dari wis apapun, pokoknya wis menungso, pokok wis sing duit niatan apik disambut dengan baik. Makanya mungkin beberapa orang nanti melihat video-video ini, iki nyaji ngaji apa nyanyi? Ya nyanyi, sapa sing ngomong ngaji? Ya nyanyi. Iki jane majelis apa to? Ya mbuh, majelis nyanyi ngono. Sembarang sak sirmu lek muni kan ngono. Jadi biasae sing tenang ae, penting negara iki adem, ayem, tentrem. Dan pastinya kita yang paling penting orang langgar syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho, sing dadi masalah kuwi misal enek wong wedok mari kuwi joget ning tengah-tengah wong lanang apa piye. Lah iki sing dadi masalah. Kalau seperti ini wong iki pasangan suami istri ya. Ya santai-santai ae, enjoy-enjoy ae nggih to. Iki mang malasir kuwi lingguhe jejer ngono, Mbak Epi karo Mas Giga ning wediku. Kuwi nyawang ra kuat, Pak. Lah iya. Moro-moro mulai ngeksekusi pitik wengko. Heh? Iya, tapi istimewa biar istirahat dulu lah. Mbak Epi mungkin ada yang mau disampaikan, Mbak Epi biasanya tak rodok tatak malan. Ada yang mau disampaikan apa kata-kata untuk para apa ini, fan-fan ini. Niku loh Gus, kula niku selepas menikah niku pun kehabisan kata-kata. Lha kok bisa? Soalnya sedaya ini sampun kagem suami kula Gus. Iya. Lha nek ceritane kok ngene, uang rungokne yo pengen mangan akuarium. Ayo, Pak. Ngono tak delok ket mangriki tisone. Enggak kuat. Eh, iso-iso mbek happy. Layak wong-wong kadang ya gregeten ya. Wis tapi ra apa-apa. Penting ngono kuwi, wong iki happy dengan kehidupannya sendiri-sendiri, bahagia dengan kehidupannya sendiri-sendiri. Wis pokok ora nyalai wong wis aman-aman ae. Terima kasih lho Mbak Epi. Mbak Epi. Dalam. Lah ini nanti biar gak jadi apa kebingungan netizen iki Gus Ikem
malam hari ini apa ngundang ini saya? Boten. Nah, kulo niku boten ngertos nepaki badhe ulang tahun mesti wonten waktu mriki lho, Gus. Oh, yang kemarin badhe ulang tahun nggih? Nggih, kemarin ulang tahun, kalau benjing 2 hari lagi saya ulang tahun, Gus. Wah, ulang tahun lagi. Tenang, dikado mixer ae. Mixer sound ya toh. Heeh. Tak teri sarung mengke. Mas, Mas Giga, kok diterijik engko karung. Jadi sapa wonge sing manten anyar kok gelem nggih sarung Gus Ikdam series. Riwayat Abu Margono. Langsung. Insya Allah dadi anak sitok. Tenanan kuwi. Kuwi tenanan eh. Dadi ngene wong sowan, bingung rabi golek bojo, tak gawani sarung Ikdam series. Mulih oleh, Pak. Rondo anak papat. Eh? Wis, alhamdulillah.